Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nasa ay yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atsallahu basharar rasula. Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakar rasula. Qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wa may yahdillahu fahuwal muhtad. Wa may yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi. Wa nahsyuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Dzalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'utsuna khalqan jadida. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nas. Wa ma mana'an nas, wa ma mana'alan ora ngalang-alangi, ora menghalangi, ora dadi aral, ora ngalang-alangi annas ing manusa. Apa ayu minu ing yen to berlaku iman sapa annas utawa berprinsip iman sapa annas. Ifja'a ing dalem nalikane teka hume annas sapa alhuda apa petunjuk. Maksude teka niku dielingno. Illa angqalu kecuali yen to apa illa angqalu kecuali yen to padha meyakini sapa annas utawa kecuali yen to padha ngucap sapa annas. Ai qauluhum tegese pengucape annas mungkiri nahaling ingkari kabeh. Mereka tidak menerima hidayat kecuali cara berpikir mereka aba'atsallahu basyarar rasulah. Aba'asana ta bener ngutus sapa Allah ngutus basaron ing manusa biasa ya. Diutus rasulan ingkang dadi utusan, utusane Allah. Toh walam yab'ats lan ora ngutus sapa Allah malakan ing malaikat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring annas utawa lahum maring kufar. Lau kana fil ardi malaikatun. Lau kana umpama iku diparil iku fil ardi ing dalem bumi. Maksudnya diparil sing penghuni bumi iku badal basari hale dadi gendine manusa. Sapa malaikatun, sapa malaikat. Yamsuna kang padha mlaku-mlaku sapa malaikat mukminina hale tenang kabeh. Lanazalna iktine nurono sapa ingsun alih ing atase malaikat. Ingsun nurono minas sama sanging langit. Allah nurono malakar rasulah. Malakan ing malaikat, rasulan ingkang dadi rasul. Idla yursalu krana ora den utus ila qaumin maring siji kaum sapa rasulun sapa rasul. Illa min jinsihim kecuali saking jenise annas atau jenise kaum. Liyumakkinahum supaya dadi mungkin hum ing kaum apa mukhatabatuhu apa dialeke rasul atau cara muhawarai rasul dialeke rasul wal fahmu lan mahami anhu sanging rasul. Kul ngucap sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kesaksiane beni antaran ingsun wa benakum lan antarane sira kabeh ala sidqi ing atase kejujuran ingsun utawa kebenaran ingsun. Innahu satamne Allah iku kana ana sapa Allah bi ibadihi lan pira-pira kawulane Allah iku khabiran dat sing bijak basiran tur mirsani aliman tut sing mirsani bibawatinihim lan batin-batine ibad wa dhairim lan dhahir-dhahir ibad. Wa man te sapa wong iku yahdi ku nunjukna sapa Allah Allah fa wa mung teman iku al-muhdadi iku sing hakikat nampa hidayat. Lawa man te sapane wong yudil ku nyesatna sapa man sapa Allah ing man. Falan tajida mongko ora bakal metuki sira Muhammad lahum maring man auliya ing pira-pira kekasih. Yahdunahum kang iso nunjukna sapa auliya hum ing annas utawa hum ing man. Man maknane jamak isa. Min dunihi tanpa nglibatna apa. Wa nahsyuruhum lan bakal giring ingsun hum ing annas yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Tak giring masih nakale lumaku kabeh ala wujuhi ing atase rai-raine annas. Dadi ora nganggo sikil nganggo rai mlaku. Umyan hale picek. Wa bukman lan hale napa jenenge bisu. Wa summan lan hale kopok. Makwahum te panggonane man ku jahannam neraka jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Kullama khabat semangsane tenang apa nar, sakana tegese meneng apa lahabuha apa mulat-mulaten nar. Zidna mongko nambahi sapa ingsun hum annas sa'iron ing panase, etalah huban tegese mulat-mulate wasti'alan lan tegese barane bara utawa mulat-mutalah. Zalika te mengkono-mengkono kabeh jazaa'uhum iku dadi piwalese kufar nggih, piwalese annas bi annahum lan saat min annas kafaru ngafiri sapa annas bi ayatina kelawan tanda-tanda kebesaran ingsun. Wa qalu lan ngucap sapa annas mungkirina hale ngingkari kabeh lil ba'si maring tangi sangka kubur. A idza kunna ana ta nalikane wis ana sapa ingsun uzoman iku pira-pira balung warufatan lan kehancuran balung sing wis ajur. A inna ana ta te kita ulama usuna iktine den tangekne kita. Khalqan hale dadi makhluk jadi dan ingkang anyar. Awalam yarana ta ora padha ngerti sapa annas ya alamu tegese ora ngerti sapa annas annahu ing satene Allah alladzi rupane zat khalaqa kang menciptakan sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Ma'idhamihima sertane gedene samawat lan ard iku qadirun berarti ya kuwasa ala yakhluqa ento gawe sapa ladzi mislahum ing sepadane manusa. Ail unasi tegese pira-pira manusa. Unasi utai anasi sami jamake anasi utai unasi. Fis-sighari ing dalem cilike. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah lahum maring annas ajalan ing tempo lil mauti maring kematian wal ba'si lan ba's tangi sangka kubur la raiba kang ora ana kemaman mujud fihi ing dalem ajal. Fa aba mongko ngemohi sapa adzalimuna pira-pira sing zalim illa kufuran kecuali kekafiran juhudan tegese kelawan ngingkari lahu maring ikilah ajal utawa lahu maring Allah. Fa aba zalimuna illa kufuran juhudan tegese ngingkari lahu maring hak utawa lahu maring Allah. Ini mungkin kula waca separuh mawon nggih, kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki termasuk napa nggih ngaji spesial karena dalam tradisi Islam wonten wulan Muharram sekawan iki dimulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah kalian napa Muharram. Jadi salasun mutawaliyatun nggih Dzulqa'dah, Dzulhijjah napa Muharram, terus yang satu beda nggih niku Recep. Terus dalam tradisi Islam wonten minha arba'atun hurum dimulai napa Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus yang satu sendirian gini napa Recep. Terus ada satu lagi bulan istimewa gini napa Ramadan. Sing perlu jenengan ngertosi ngeten. Terus dalam 4 bulan suci itu ada ritual-ritual suci. Niku Dzulhijjah gadah musim haji. Nggih, Muharram gadah peristiwa-peristiwa kenabian secara global niku mulai Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad. Recep wonten Mi'raj nggih, wonten napa? Mi'raj. Mun kula terangaken terus niki kula terangaken ngangge khas ahli Quran, khas ahli Quran. Wa ma mana'an nasa ayyuminu isja'ahum. Sebetulnya manusia yang menghalangi mau iman itu hanya karena mereka cara berpikir apa betul Allah itu mengutus atau mentugaskan manusia sebagai mediator, sebagai apa? Rasul. Di Rasul bahasa Arab itu safir. Safir maknanya apa? Mediator. Makanya kalau sampean di konjen-konjen Arab jenis safaroh. Safaroh artinya apa? Konjen. Perwakilan. Makanya dalam bahasa Arab dulu dan sekarang itu sama. Rasul itu maknanya delegasi. Sehingga dalam bahasa Arab biasa misalnya Rasulun Najron, maknanya delegasi utusan orang Najron. Nggih. Kula baleni malih ben sampean tahu nggih. Bahasa Rasul itu artinya sederhana, ya mau utusan atau mediator. Makanya kalau orang Arab bilang misalnya tukang pos atau apa yang jadi mediator, misalnya kayak paspor itu ya namanya Risalatul Mutajawizat, namanya surat yang bisa mengantar antar negara. Nggih, biro imigrasi, immigration itu kan transfer antar negara. Jadi napa Risalatul Mutajawizat. Tajawuzat maknanya saling melewati batas. Sehingga karena keyakinan manusia itu Allah itu tidak tersentuh, sehingga tidak tersentuh pula oleh manusia siapapun. Ketika ada informasi bahwa Muhammad itu Rasul, dia ini janggal. Aba asawu basyarar Rasulullah. Lalu teknisnya kayak apa? Allah yang tidak tersentuh di alam sana, kemudian harus berhubungan dengan alam manusia. Nggih, niki rungokno tenan iki. Makanya orang-orang itu janggal. Apa betul Allah yang tidak tersentuh kemudian mengutus Rasul, mediatornya itu siapa? Lah cuma manusia itu punya kenaifan sendiri. Gini kira tenang. Mulane ciri utama Rasul atau ulama atau wali mau sitok ikhlas. Usah gendhuwo kaya apa nek ikhlas jek mlebu swarga. Timbang soleh tapi ora napa? Ikhlas. Sing ora iso mlebu swarga. Dadi kaya kula niku kriminal kaya apa anggere ikhlas jek mlebu swarga awal. Tapi nek soleh kaya apa ora ikhlas iku ora iso mlebu swarga. Sampeyan tak tunjukkan kuncinya. Kenapa bisa demikian? Ngeten. Pertama kali Rasul jadi Rasul, yang menciri khaskan dia seorang Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Karena logika ikhlas ini yang nanti menyambung atau menjawab kejanggalan pertanyaan tadi. Apa betul Allah yang tidak tersentuh, yang di alam lain, yang beda semuanya dengan kita, kemudian punya hubungan spesial dengan manusia yang bernama Rasul? Caranya itu kayak apa? Sehingga manusia ya wong-wong kafir ki pinter, takokane deh. Kalau kamu Rasul harus disahkan oleh malaikat, dilegalkan oleh napa? Malaikat. Karena malaikat dianggap alam sing dekat dengan Allah. Paham? Tapi orang-orang kafir sendiri sebetulnya tidak pernah punya konsep malaikat itu apa, juga tidak punya. Tapi dekne diasumsi malaikatlah yang paling mungkin jadi mediator antara manusia dan. Kalau balen ini bisa sampean paham ya. Allah itu kan zat yang diyakini tidak tersentuh. Zaman jahiliyah wong nak nyebut Allah itu man fis sama, orang yang tidak tersentuh, adanya di langit. Pokoknya dengan segala titah kebesarannya Allah itu tidak tersentuh. Lalu ketika ada seorang menganggap dirinya sebagai rasul tentu janggal. Lewat apa? Ini rungokno tenan. Akhirnya mulai zaman Nabi Adam, terutama era Nabi Hud, Nabi Soleh, mesti orang-orang kafir itu semuanya bilang abasyarun yahdunana. Apa betul manusia itu bisa bawa nopo? Hidayat. In antum illa basyarum misluna. Tenggene surat Yasin, kamu ya manusia kayak kita. In antum illa basyarum misluna. Sebagian ayat in antum illa basyarum mislukum, semuanya kayak manusia, kayak kita. Kenapa kamu menganggap diri kamu rasul, saya tidak? Wong sama-sama berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini rungokno tenan. Nah, kenapa tadi saya mengatakan sebab itu ciri utama rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Cuma manusia ini naif. Ketika menyoal demikian, tingkat rasionalnya demikian, manusia punya kenaifan. Lho janggale apa nak Nabi Soleh itu ngaku rasul? Janggale apa nak Nabi Hud itu ngaku rasul? Janggale apa nak Nabi Muhammad ngaku rasul? Toh syariate, toh ajarane muk sitok, wong kon nyembah Allah. Kecuali Muhammad ngongkon, aku iku rasul, mulane hormati lan sembah. Aku iku rasul, mulane golekno bojo, golekno dhuwit. Aku iki rasul, mulane hormati. Kalau itu kelihatan salah karena mengatasnamakan Allah, kemudian yang untung dia secara pribadi. Kalau baleni malih. Sebab itu tenggene surat Yasin di semua Al-Qur'an, ciri utama rasul itu pasti pertama itu la ilaha illa ana fa'budni. Ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajra. Karena ketika manusia menyoal kenapa ada rasul sementara Allah tidak tersentuh. Penyoalan manusia begini ini bisa terjawab, lho kowe kok janggal wong iku dadi rasul lha apa? Wong syariate lan ajarane ya mung sitok, wong kon nyembah Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono hakikate secara lahir Nabi yo disiksa, diintimidasi dan sebagainya. Toh tetap ngendikan kamu harusnya nyembah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula niku seneng nganti mati nggih seneng. Mbok dadi kiai rapati mulya nemen-nemen niku seneng. Piye ciri utama ikhlas iku nak wong balik ning pangeran, nasib kula wis ngeten-ngeten mawon niku mun maksimal. Ana sing hormat, ana sing percaya loro telu mun sedengan cara kula kakean. Sak musala mun kakean. Kakean tambah dadi hijab. Kakean dadi napa? Hijab. Kula niku umpama sing seneng siji loro mun sedengan. Standar napa? Standar udah bagus. Ndak, niki kula cerita nggih, niki mergo niki penting zaman akhir. Ya, kula cerita detail secara ilmiah. Manusia itu mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat itu punya asumsi. Asumsi ini kemudian oleh orang-orang Arab disebut malaikat. Sebelum ada Rasul pun mereka menganggap ada makhluk yang namanya malaikat yang lebih layak jadi mediator antara Allah dan manusia, bukan sama-sama. Manusia. Orang Cina punya terminologi itu dinamai dewa dewi. Zaman Yunani kuno sebelum Masehi juga ada dewa dewi. Jawa kuno juga iya. Untuk yang kejahatan dari Betoro Kolo dan sebagainya, untuk yang apik dari resi siapa, resi siapa. Wong Islam di Nabi Khidir, wong gone pewayangan duwe sapa Dewa Ruci sing manggon jaga napa sego. Sama, semua terminologi faham agama itu sama, istilah-istilahnya sama. Ya istilah-istilahnya apa? Sama. Ketika orang Arab bilang Allah itu harus satu, orang Jawa sudah bilang Sang Hyang Widhi, zat yang serba apa? Esa. Makanya ketika Imam Ghazali menemukan bahwa Tuhan itu ada, itu bukan prestasi Islam. Semua dasar watak manusia itu tetap menemukan bahwa alam ini punya Tuhan. Sehingga dari awal Islam mengatakan agama Islam itu agama fitrah. Agama yang sesuai kodrat manusia. Kodrat manusia itu apa? Yaitu meyakini bahwa di alam raya ini pasti ada Tuhan, ada penguasa. Paham ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah, lah itu yang baru ciri Islam. Ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah itu ciri apa? Islam. Tapi kalau sekedar alam raya ini ada penciptanya, ada Tuhannya, itu keyakinan semua kepercayaan. Kemudian Kristen menambah itu Trinitas, yaitu ada Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Di zaman Yunani namanya logos atau logos itu. Terus zaman orang filsafat disebut akal awal, akal sani, akal apa? Salis ini teori-teori novel filsafat. Dalam Islam itu dikenal namanya Allah. Tapi dengan segala gelarnya Tuhan, dengan segala status Tuhan, manusia itu tidak yakin bahwa antara manusia dan Allah itu ada mediator. Nah, ini sudah diperkara. Kok iso wong kenal Pangeran terus entuk wahyu kok Pangeran entuk titah carane piye? Lah berhubung cara mulai dhisik misteri, maka banyak orang yang memberanikan diri ngaku jadi rasul. Mulai Lia Eden sampai Ahmad Ulam bin Mirza sampai dukun-dukun sing mujarab. Karena hubungan manusia dengan Allah itu ora tau jelas. Paham ya? Ora tau napa? Jelas. Yang memperjelas hubungan itu hanya satu, yang disebut di Quran ciri utama maka nali basyarin ayyutiyahu wahul kitab wal hukma wan nubuwah summa yaqula linnas kunu ibadalli walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbaba. Mulane kula niku ndonga terus mbek Pangeran. Kula niku bejo nganti mati iku nak rapati mulya. Tapi ngeten iki ayat ngeten mboten populer. Cara rawuh mursyid kula dibengkolang tenan. Ya cuma nak bengkolang kula ya kuwalan tenan. Kira-kira nggih keramat kula nak urusan ayat niku keramat kula. Ciri utama seorang nabi niku jare Pangeran wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyina arbaba. Ciri utama seorang nabi itu tidak menganjurkan umatnya mengkultuskan dia. Antat takhidul malaikata wan nabiyyin. Ora tanggung, ora trimo ulama, ora trimo mursyid, tapi napa? Wan nabiyyin. Ini ngrungokno tenan. Ciri utama seorang rasul itu satu. Dia mengajarkan kunu rabbaniyin. Ayolah kamu bertuhan. Ayolah kamu kembali ke Tuhan. Dan kamu harus yakin bahwa tidak pernah seorang malaikat atau seorang nabi berkedudukan sama dengan Tuhan. Wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina arbaba. Niki rungokno tenan. Kenapa demikian? Ketika hubungan manusia dengan Allah itu tidak terpecahkan secara logika, secara rasional. Yang paling rasional hanya satu. Titenane wong tetep nabi, tetep ulama, tetep wali hanya satu. Yaiku dekne mau nganjurno supaya wong seneng Pangeran. Gampangane cara kowe kula ngeten. Kula niku jek eling pertama kali bapak wafat, saya pidato di depan santri, di depan orang-orang yang seneng bapak, kula bilang, jenengan kecewa mbek kiai ku oleh. Tapi kecewa mbek ajarane kiai ra oleh. Sampean bisa kecewa dengan saya, mungkin beda watak, beda visi, beda ide. Tidak boleh kecewa dengan ajaran saya. Ajaran kiai wong kon sujud ning Pangeran, kon salat, nek ndonga ya njaluk Pangeran ya sudah. Lah kecuali aku di ajaran wong kon seneng aku nganti kultus. Wong kon ngimani aku, nah itu mungkin resiko, bisa ya bisa enggak. Tapi kalau orang Disuruh seneng Pangeran, disuruh jaluk ning Pangeran selesai. Umpama aku keliru ya tidak ada masalah. Harusnya juga begitu. Seorang mursyid itu pasti benar saat mengatakan wis akeh jaluk ning Pangeran. Istighosah ya wis ke jaluk ning Pangeran. Wis nikmati wala wiridan la ilaha illallah. Tapi nek wis mulai, tapi mandine nak mbek aku, lha iku perkara mesti. Paham? Iku mulai perkara, mulai kriminal. Lah mun mulai napa? Kriminal. Paham? Sanate mutabar nak lewat aku mulai kriminal. Tapi selagi hanya mukhlisina lahuddin, memurnikan agama hanya untuk Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mulane Nabi Muhammad ditedir kere, ning Mekah yo kere. Ya disia-sia wong. Tapi anggere takoki mat wis kere ini ya tetep ngaku nabi. Ya tetep aku nabi. Lah tugasmu apa, Mat? Lah ya kowe tak penyembah Pangeran ngono tok. Lah hubungane mbek kowe, Mas? Aku ya kawula biasa, nek aku tetep kawula biasa. Ya ngoten. Mulang takoki tiyang jenengan ulama, Gus ya ulama. Hasil ulama piye ngongkon wong seneng Pangeran. Lah ambek jenengan lho, aku ya tetep wong biasa to, kowe nek pas umat seneng ya seneng, ora ya ora, terserah kowe. Paham ya? Sebab itu Nabi itu bangga ketika beliau diberi gelar innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Satu gelar yang tidak menguntungkan. Ning Quran iku ana gelare Nabi Muhammad itu sederhana banget. Tapi itu menjadi benteng tauhid, yaiku innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Nah lucu. Seorang nabi dari Sayyidul Awwalin wal Akhirin ning Quran mau digelari innaka sak temene sira Muhammad mayyitun ya bakal mati. Wa innahum lan sak temene kufar ya mayyitun bakal mati. Kenapa gelar ini begitu penting? Karena menjadi konstitusi tauhid, menjadi dasar tauhid. Jika Muhammad itu mati, maka dia jelas tidak Tuhan. Jika Muhammad itu mati, maka risalahnya Muhammad atas nama Muhammad akan berhenti. Tapi risalah Muhammad atas nama kebenaran orang nyembah Allah itu tidak akan berhenti. Mulane kula nyuwun nggih nek sampean dadi ulama nggih, misale sak kula sing pengaruh duwe apa, aja seneng. Nek sampean duwe ikhlas aja seneng, nggih biasa. Kula nanti saiki biasa wong ora ketunan nggih biasa, wong janggal nggih biasa. Kula pancen kurang ajar tak niati. Mboten kok terus asli kurang ajar mboten. Ketoke mboten asli. Wah, kula niati. Sama tak ceritani ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat. Padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah. Ning Quran dikek gelar apa? Kana yakulani ta'am. Iku doyan sego. Jadi ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelari napa kana? Ya doyan napa sego. Nabi Muhammad itu untuk gelar innaka mayyit. Ana neh gelar afa imma au qutila. Cek Muhammad mati cek dipateni. Dipateni kesane agak jaduk. Ora di hizib kesane. Ora di jimat. Tapi itu juga gelarnya Nabi. Afa imma au qutila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis dibunuh. Bukan sekedar dibunuh, ada nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa, dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi. Dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi wa yaqtulunal anbiya bi ghairi napa? Hak niku Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya Allah. Sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan. Dia ini dikai mukjizat nguripno wong mati gelem. Akhirnya kepleset malah dianggap pengen. Mana Nabi Muhammad gak tertarik dengan mukjizat. Nabi gak tertarik mukjizat sing rawan melesetno ora tertarik. Yo kesopanan dadi wong. Ajarane nek ditabuk pipi kanan dikai pipi kiri. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaume wong kok sempurnane ngono. Nek ora anake Pangeran ora mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh Nabi Muhammad itu nemen. Lha sampean tak critani. Nabi Muhammad udah dadi nabi sakwise gagale Nabi Isa dadi nabi. Yaiku dekne kepleset. Nganti diarani Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu manusa. Iku sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. فنهش نهشة. وإني أعطيت له ذراع شاة وهو أعجب إليه. فنهشه نهشة. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya lahap. Dan saat lahap itu beliau bilang أنا سيد الأولين, saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo dahar. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain sidik tabligh amanah fathomah ditambahi الأعراض البشرية. Bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan. Termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan secara institusi tauhid. Karena semakin seorang nabi kental basyariahnya, semakin beliau hanya didudukkan sebagai manusia. Yang didudukkan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menguntungkan secara dakwah apa? Tauhid. Nggih. Paham ya? Lah Nabi Isa mboten kekhusyukan. Bener terus dadi ora tau salah, ora tau ngecewakno wong. Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing kena audit carane dadi nabi itu diaudit. Mergo kesakralan. Mulane kula mau dadi wong sakral tenan malah kena audit. Nabi Isa itu satu-satunya nabi yang cara dakwanya diaudit Pangeran. Ini tenggene surat Maidah Nabi Isa ditakoki. وإذ قال الله يا عيسى أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Sa olehmu dakwah ku piye? Kok akhirnya disembah ku piye? Engko nang kowe sing ngajarno iku. Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing sampeyan ketemu Pangeran ditakoki أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون. Kowe ku piye kok malah takon dadi nabi ben wong nyembah aku malah nyembah kowe iku piye? Iku tunggale wong kon nglamar malah entuk sing dikongkon. Kowe ku piye cara dadi nabi ku piye? Iku Nabi Isa tok. Lah nek aja kaget nek ana ulama kadang umat jadzab iku ana ilmune, jadzab ku ana ilmu. Ya tak terangno ilmu tuwa. Mulane akeh kiai-kiai top akhirnya kadang sak enake. Wong kenal Balim Klaten liwat miso ya. Ya ketemu wong muni kakean. Ya kayak gini. Bahasan Mangli wong ngenang perkara anak bangga ana tamu langit dijedor sekono ora usah pertama aku. Akeh cerita-cerita orang yang dikenal wali sak urip-uripe miso. Iku ana ilmune nggih. Sampeyan ora usah niru ora wali. Tapi ana ilmune. Oh, sak kula mawon nak kurang ajar tak ilmu. Nggih. Mboten ngaji ilmu tuwa ben ngerti sampeyan. Karena secara konstitusi tauhid lebih menguntungkan kalau seorang nabi menonjol sisi basyariahnya ketimbang sawangane sakral kemudian menyentuh level paling ekstrim, yaitu nanti takut dianggap Tuhan. Paham ya? Nabi keliru-keliru, Nabi Musa gitu keliru-keliru. Budak Fir'aun mlayu tenan. Nah, ada para pangeran lho apa mlayu bareng. Paham ya? Ya mlayu tenan terbirit-birit tenan. Wah ketara manusane mlayu tenan. Ketika ngadepi سحرة Fir'aun nggih فأوجس في نفسه خيفة موسى, ya meriang tenan. Paham ya? Nabi Muhammad gini. Jadi Nabi Muhammad itu jadi nabi 600 tahun setelah kegagalan Nabi Isa jadi nabi. Iku Nabi Isa gagal malah dianggap pangeran utawa. Iku tunggali misalnya kados kula sebagai ulama Quran, wong luwih seneng Gus Bak timbang seneng Quran iku gagal. Tapi nak wong jadi seneng Quran be aku biasa-biasa wae aku sukses. Napa? Sukses. Soalnya wong seneng Quran perkara tak ulang ngaji aku. Bar iku mbek aku biasa-biasa wae sukses. Paham ya ana sing tak curiga, ana sing ora percaya, sukses. Berarti dadi ulama napa? Sukses. Lha ini tenan ilmu tuwa. Karena saya tetap sebagai basyariah dan Quran tetap pada posisi yang paling sakral. Tapi nak walian, maca Quran ora enak nak ra Gus Lho Quran jadi sifati ra enak. Oh, gagal kok dadi kiai berarti gagal. Paham? Ini tenan betul. Ini kasusnya kok Nabi Isa. Dia ini sukses jadi wong sempurna malah dianggap anaknya pangeran. Pangerane sing ngangkat malah disaingi dia. Iku sing disebut surat Maidah, "A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini." Satu-satunya nabi sing kena audit ngono Nabi Saka. Salem dadi nabi ku piye? Kok nganti akhirnya kowe malah sing disembah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon. Wah, bisa meriang tenan. Akhirnya Nabi Isa dawuh, "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbakum." Sak roh kula sing tak syariatno nggih tiyang tak nyembah jenengan, Gusti. Terus wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu fihi. Falamma tawaffaitani kunta antar raqiban apa? Ya Nabi Isa ora goblok, jawabe pinter. Gusti, zaman kula tunggoni niku dereng ngoten. Bareng kula mati niku terus dadi ngoten niku. Nah, tapi niku rak kula wis mati, urusane jenengan. Jenenge falamma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihi. Wa anta ala kulli syai'in syahid. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Nah, jenengan siksa siksa niku kawulane jenengan. Ora kawula kula. Nah, tapi itu apapun alasan Isa tetap jadi pengalaman bagi Nabi Muhammad bahwa sebuah pesona personal, ya, sebuah pesona personal itu akan gawat sekali. Lalu kalau rapati seneng di presiden terlalu soleh, terlalu image-nya baik, gak pati seneng. Sebuah negara itu yang baik kalau konstitusinya baik, undang-undangnya baik. Jangan pesona pribadi. Kalau pesona pribadi baik itu gawat. Nanti orang tidak ikhlas kalau nggak di Presiden Soekarno, karena melahirkan paham Soekarnoisme. Penggemar Soeharto tidak ikhlas kalau presiden tidak Soeharto, karena sudah fanatik harus Soehartoisme. Nanti penggemar SBY juga gitu, harus SBYisme. Negara ini gawat. Harusnya rakyatnya siap di presiden siapa saja asal sesuai konstitusi. Jangan ada revolusi saat presiden tidak Soekarno. Penggemar Soekarno, presiden harus berbau Soekarno. Penggemar Soeharto harus berbau Soeharto. Penggemar Gus Dur harus berbau apa? Gus Dur. Ini gawat, sebuah negara akan gawat kalau aturannya begini. Sebuah negara hanya bisa aman kalau konstitusinya dijalankan, undang-undangnya dijalankan. Meskipun harus ada personal yang jadi presiden. Faham, ini perlu kula terangaken mergo Nabi Muhammad itu menunjukkan sekali basyariah. Nabi hebat kok mau digelari innaka mayyitun. Wah, itu kan menyinggung gitu. Gelar kok terima napa? Innaka mayyitun. Mat wis ben yo mati, Mat. Malah ning gone wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Gelare apa? Afa immata au qutila. Apa nak Muhammad mati terus matine dipateni inqalabtum ala aqabikum, kowe nang kecewa mbek Islam, akhirnya balik kafir. Makanya ketika Nabi Muhammad wafat, sebesar Sayyidina Umar saja bilang, man qala inna Muhammadan qad mata qata'tu unuqahu fa inna ma huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa rabbah. Siapa berani bilang Muhammad mati, akan saya penggal lehernya. Muhammad sekarang sedang munajat kepada Allah sebagaimana Musa sedang munajat. Akhirnya ketika Nabi jelas-jelas wafat itu sahabat juga masih jeda, masih menunggu, merenung. Nggak berani memutuskan kalau seorang Muhammad yang dipuja-puja ternyata sekarang terbujur kaku. Nggak berani mengatakan itu mati. Apalagi di topan Sayyidina Umar pidato innama huwa yunaji rabbah. Lagi munajat. Akhirnya Abu Bakar rawuh, karena Abu Bakar memang terlambat. Beliau rawuh terus pidato. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Siapa yang menyembah Muhammad, iya Muhammad saiki mati. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Kalau menyembah Allah, Allah selawase gak bakal mati. Terus Kanjeng Abu Bakar membaca ayat afa imma ta'au qutilang. Akhirnya apa? Status Muhammad dianggap mati adalah status terbesar untuk menyelamatkan tauhid. Sementara prestasi Isa sing dianggap munggah langit malah dadekno wong sirik. Nah, gagah mati biasa. Faham? Maka jangan katakan kalau Muhammad tidak diangkat ke langit itu lebih tinggi Isa, tidak bisa. Justru Kanjeng Nabi mati wajar menjaga konstitusi tauhid. Nabi Isa sing diangkat ke langit malah bluter, dianggap anaknya Pangeran. Nabi Muhammad sing biasa dipendem malah konstitusi tauhid selamat. Mulane kula gak demen mati biasa mawon. Mati ya setengah wong rapati percaya, terus wong misoi barang, cara kula gak aman. Wong kula nak kandha bojo kula, "Dek, aku nak mati, soale anggere kuburan wis jero ya nang pendem. Ora usah ndang kiai gedhe, cek kiai cilik, soale nak aku wong apik ya langsung mlebu swarga, nak wong elek dongan sak donya tetep mlebu neraka." Wis padha wae. Terus sedengan, mati gak ngel-ngel wong sak aku sedengan. Menawi kula nek wis mati, sakniki lah paling gak seneng. Kula nu bae kiye lah paling gak seneng ditamoni. Sawangane kok ngel-ngel wong. Kula lah yo kangelan maksudnya dadi kok. Gus, kula tak sowan jenengan. Napa ndek sowan? Badhe matur. Matur ning kene wis sowan barang mau angel. Ini masalah ini kula dadi kiai ora repot. Wong kon nyembah ning Allah itu sesuatu yang enggak repot. Sesuai fitrah manusia. Wong kon seneng Allah sesuai fitrah manusia. Jadi kiai ora usah repot. Wong ngajarane sesuatu yang sesuai fitrah manusia. Kula nu mboten setuju ana ajaran ana muruah wong kudu jaga imes, mboten setuju. Biasanya kanca-kanca pondok ini kadang jaga citra, kiai ngene ra pantes, ngene ra pantes. Kula nate survei mulai dari Jogja sampai Bandung. Kula nate teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah, teng pundi-pundi survei. Kula nate teng Bandung itu 2 bulan, jan survei. Niku di sebuah musola sing kiai ini tukang adol bulus, ngerti bulus? Kura-kura. Anggere esuk ya dagangan kura-kura, kadang ya dagangan pitik, bebek. Anake wedok wayu ya kathokan cekak, khase wong Bandung anake kiai lah blodor. Lho ngene iku sing nyucup ya pirang-pirang. Angger bar maghrib sing ngaji Quran ya pirang-pirang. Lah sing ngaji ya yakin nek wong kathokan cekak iku haram. Sing ngaji ya yakin nek adol bulus ora apik. Tapi ya tetep ngaji. Itu menunjukkan bahwa kerinduan manusia terhadap Quran itu normal. Tanpa mensyaratkan pembawanya ideal. Kayak kula mbek saya khusuk sampean. Aku sering ra ketunan omongan ngawur sampean omongan khusuk tertata. Tapi sampean tetep rindu mbek ngaji Quran rindu. Sing nggawa gendol lah rindu sampean. Jadi sebetulnya kebenaran tidak menggantung sama yang bawa, nggih. Sama yang Wah, banyak desa-desa sing kiyaine ra kambenan takwa ya diterima. Salah ana kiai sing mensyaratkan dirinya nek gak kambenan takwa ora pantes, kiai ora kambenan takwa. Jajal lah wis kowe tetep biasa wae. Engko pun ya tetep padha wae. Karena sebetulnya orang mencintai agama itu kerinduan terhadap kebenaran. Sakjane wong dinabeni Nabi Muhammad bar Nabi Isa kudune kecewa. Nabi Isa ku sempurna. Gak tau misoi wong ditabuk pipi kiri, dikekno pipi kanan dan sebalik. Nah, omongan terukur. Wes pokoke apik. Padahal Nabi Muhammad mboten, tabuke wong kon nabuk, ajarannya Nabi Muhammad nek diperangi kon merangi. Wah, ajarane wis beda banget mek Nabi Isa. Sayyidina Umar oleh nerusno wis kereng meneh, kowe dibikin tersinggung ora tersinggung, kowe khimar, ajarane Umar malah parah meneh. Manis tuh di bawah lam yahdab bahwa kal khimar. Paham? Tapi Nabi Muhammad sukses jadi nabi. Suksesnya karena orang khas ajarannya Nabi Muhammad, orang bertauhid. Orang apa? Bertauhid. Malah Nabi ini untuk gelar al-A'rad al-Basariyah. Hanya seorang manusia. Tapi dari awal Nabi Muhammad jujur, tiap pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Bukan sabi hukum tapi mislukum. Dalam bahasa Arab mislu itu persis. Kalau sibhun itu serupa, nak mislu napa? Persis. Setiap kali Nabi Muhammad pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Aku manusa persis kowe. Cuma aku untuk wahyu, untuk nobat kenabian, dinobatno sebagai nabi. Ajarannya innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Pangerane muk sitok. Ya iku mulane sembah. Fastaqimu ilaihi, kamu harus menuju Tuhan. Jadi Nabi ora tau bakas awake pisan tok pas kawitan pidato. Aku iki manusa persis kowe. Aku dadi nabi. Lah ciri utama aku dadi nabi, kowe iku nyembah pangeran sing tenanan. Yo menuju ning pangeran, istighfar ning pangeran. Wes awake ora tau dibakas. Mulane nak tiang-tiang sing menyentuh ilmu hakikat luwih bangga Nabi Muhammad kapundhut dipendhem ning tanah timbang diarani muka langit. Malah repot. Iku ponakane pangeran tanake malah repot. Sekarwan ning bumi ketok manusa, mesane bar. Konstitusi tauhid aman, napa? Aman. Paham? Ini ilmu tua dan sampean harus paham dan harus bangga. Sebab itu Nabi Muhammad untuk gelar Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Justru dengan kemanusiaannya yang sederhana, beliau jadi sayyid, jadi tuan betul. Dan kiai rapati sempurna itu malah barokah. Mergo penggantine sapa wae wong ikhlas. Paham? Lah nek aku ideal malah wong, walah ora koyo mbah iki, ora koyo mbah iki, malah bar. Jadi mboten uraan iki tenan, penuh perhitungan kula ngomong ngeten niku. Paham? Lan kula nek jeng mati demen dikenang ngoten tok. Men dikenang iso Gus Baha tukang mulang Quran, mulang tafsir ngoten tak dikenang. Ya pancen adone Quran diulangno, tafsir diulangno. Sok nggih mulang komik. Pokoke wong kenang yang gitu-gitu saja. Sing sederhana, paham nggih? Sing napa? Sederhana. Fahami, kula baleni malih. Jadi kenapa Nabi Muhammad begitu ideal di mata Allah, begitu hebat, begitu sempurna? Justru kesempurnaan beliau bukan dengan gelar-gelar sing gak wajar, misalnya mati dipendem ning langit dan sebagainya. Justru dengan status basyariyahnya. Yaitu sing diteruskan ulama, selain sifat empat itu punya sifat al-a'rad apa? Al-basyariyah, punya sisi kemanusiaan. Dan itu yang menyelamatkan risalah beliau. Ya, yang menyelamatkan risalah beliau itu ya sisi kemanusiaan itu. Karena beliau tidak pernah diasumsikan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Ini penting kula aturaken. Mergo sekarang umat itu banyak cari kesempurnaan. Misalnya saya Pak Presiden wong sempurna, kan arah kerja tetep ra mangan. Aduh, presiden yang ra pati sempurna lah, kowe sempurna tetap makmur. Kamu jangan menjadi bodoh untuk makmur menggantung seorang apa? Presiden. Kowe malah goblok. Presiden punya tugas konstitusional untuk melakukan apa? Kita sebagai rakyat jadi kewajiban ngurus anak bojo wis. Oh, malah seneng negara itu KPK tukaran mbek Polri. Ya kono ben di kegiatan tukaran kene wis tukaran mbek tonggo, wis musuh. Wis di kegiatan dhewe ora malah ada gendang, malah melo larut. Kene di kegiatan dhewe kono ya antar Polri KPK, kene tukaran mbek tonggo. Padha-padha di kegiatan. Ben to. Ngurusane dhewe. Soal kita kritis-kritis. Dan kita kok mengantar institusi negara kok gak rukun. Padha kene ora rukun biasa, ora masalah biasa. Padha sak desane ora rukun di sini. Padha nek pertanyaan ngoten nggih sah. Kalau baleni malih, balik teng inti masalah. Terus manusia itu kalau sudah punya asumsi itu dianggap ilmu. Dianggap nopo? Yaitu tadi. Kemudian ketika Rasul, ya, ketika Rasul mengatasnamakan utusan Allah di mana Allah tidak tersentuh, manusia punya asumsi khayalan. Harusnya Rasul itu malaikat. Mergo malaikat dianggap makhluk paling dekat dengan Allah. Padahal wong kafir ya ora roh malaikat itu pakanan apa ya ora roh. Jenis apa ya ora? Ora. Akhirnya Allah ngendikan, "Lah saiki rasul sing rupa malaikat iku apa?" jare Pangeran. Jare Pangeran, "Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutmainnina lanazzalna alaihim minas sama malakar rasul." Nak penduduk bumi ku malaikat, rasule ya malaikat. Berhubung penduduk bumi ku manusia, rasule ya manusia. Logikanya jelas, ngendikane Allah logikanya jelas. Umpama manusa iku diutus no malaikat, tentu dianggap monster. Lah saiki misalnya malaikat sing diutus ning manusa bentuke piye misalnya? Bentuke ya ketara malaikate. Kalau terlalu sempurna paling mbok anggap bidadari utawa bidadara. Pokoknya mbok anggap wah iki makhluk gaib. Malah mbok anggap IT koyo ning barat utawa mbok anggap makhluk asing. Nah bentuknya menyeramkan mbok anggap monster. Lah saiki misalnya sampean jawab, ya ndak Gus, dia malaikat tapi didesain mirip manusia. Lah iku padha mbek ayat walau ja'alnahu malakal la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbis. Umpama manusa iku tak utusno malaikat, ya malaikat sing tak pacaki kaya manusa. Lah engko nek kaya manusa ya dianggap manusa. Nek kaya malaikat kok dianggap jin atau monster, ya padha wae. Intine njaluk muniku mbok njaluk aneh. Njaluk aneh napa? Njaluk aneh. Mulane ciri utama Rasul namung setunggal, dia itu punya risalah yang masuk akal, yaitu orang disuruh menyembah zat yang menciptakan langit dan bumi, itu saja. Artinya cek sing gawa sapa wae itu sah. Ajaran ini pasti sah. Paham kula baleni malih. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad itu satu-satunya nabi sing ketika pemimpinnya gagal, iku risalah tauhid jalan terus. Ora ana wong bejo kaya Nabi Muhammad. Ketika Nabi wafat itu digenti Abu Bakar. Kayak apa orang kecewanya? Dari orang paling sempurna menuju manusia biasa. Ya jajal, sampean genteni Pak Hamid Pasuruan, tak genteni tokoh Muhammadiyah, tak NU bingung. Hasim genteni Gus Dur, ora kok zaman Gus Dur. Engko sampean genteni Hasim ya bingung, ora kok zaman Pak Hasim. Padahal terima manusia biasa. Iki Abu Bakar genteni wong sing bergelar Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Kayak apa itu? Cara nuruti kecewa? Kayak. Tapi Abu Bakar penak oleh pidato penak. Aku genten Nabi Muhammad ku mau sitok tok wong terus nyembah pangeran ya ngono tok. Di wong sing gremeng kaya apa ya ora masalah entekno gremeng ajaranku pokoke wong nyembah pangeran. Lah kecuali ajaranku wong hormat aku, lha iku perkara. Paham ya? Mulane kula ngiyai nggih pede, mbok aku sempurna mbok ora ya ora ora. Ngaku ya gak ajaran wong seneng pangeran. Klirune ning ndi? Cek aku sempurna, cek ora sempurna ngomong ngono mesti bener loh. Paham ya? Mesti napa? Mesti bener. Padahal kayak apa ketika Abu Bakar dibaiat, banyak sahabat Ansor yang kecewa. Sehingga benih-benih kekecewaan itu menjelma jadi Syiah. Karena awal Abu Bakar mimpin konflik dengan Sayyidah Fatimah. Orang tahu semua. Tapi kecewa Abu Bakar tidak menjadi kecewa dengan Islam. Orang cara beribadah tetap bertauhid. Orang kecewa Umar ya tetap bertauhid. Ali bin Muawiyah itu podo perangi, saurip-uripe ra cocok. Sing Sayyidina Ali sak kelompoke njuk tulung pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung pangeran. Makanya ajaran Islam itu tidak pernah konflik. Ora ana ajaran bejo kaya Islam. Ali pas tukaran sak kelompoke njuk tulung pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung. Mulane setan paling pusing ngadepi wong Islam pusing. Karena tidak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Ini perlu dicatat. Nggak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Kiai tukaran malah. Mulane ana kiai satu klan tertentu atau satu dinasti tertentu, maslahate tukaran. Setan pusing. Pusinge pondok mau sitok. Gara-gara anak-anak itu tukaran, mutunge gawe pondok. Lah setan masa aku mutung gak terus selingkuh, jebule tetep gawe pondok. Engko tukaran meneh sitok ya gawe pondok. Lha rumangsane setan nak bareng kecewa gawe bar ta gawe biliar ta prostitusi, jebule tetep gawe napa? Pondok. Mulane gak usah kuwatir sama nono kiai tukaran, NU Muhammadiyah tukaran. NU tukaran mutunge ya gawe pondok, Muhammadiyah tukaran di Universitas Islam sudah dadi kebanggaane wong Islam. Kakuati setan paham. Lho niki tenang nih. Kulo anggere takoki tiyang, Gus, kenapa tokoh-tokoh itu banyak yang konflik? Ya anggere Islam jek waras iku apik. Pokoke anggere Islam jek waras. Artinya waras piye? Ya disembah jek Allah. Iku siapa? Mulane itu ada satu hadis dan ini harus dicamkan. Kanjeng Nabi nate bangga ngendikan, aku dadi nabi paling top ya. Sayyidul awalin wal akhir. Mergo era aku setan putus asa. Jadi Nabi, mergo era aku setan putus asa. Nabi paling sial ya Nabi Isa. Mulane dan Muhammad itu sakake Nabi Isa. Sing seneng berlebihan kultus Isa anake pangeran, sing gedeng darani anak zina, sial terus Nabi. Sing seneng kebablas ndadekno ndekne anake pangeran iku Nabi Isa kecewa. Kecewa mboten Nabi Isa darani anake pangeran? Kecewa. Sing seneng ngecewakno, sing gedeng yo ngecewakno. Sing gedeng nuduh anak napa? Sing seneng yo ngecewakno mergo nganggep ndekne anake napa? Pangeran. Nabi paling sukses Nabi Muhammad. Nganti saiki umatnya paling sukses. Kulo sering takok, Gus kiai kok tukaran. Ya biasa ora ono apa-apa. Mutunge kiai mbek kiai tukaran tetep gawe pondok. Sale kiai ning Rembang tukaran, mutung ora Pasuruan iki pondok. Mutung ning Bojonegoro nggih pondok. Lho kok tukaran mbek kiai setempat mutung meneh nggih pondok. Ora setan kakuati. Tujuan utama setan nggodho manusa ora ben sirik ta ben selingkuh mbok melenceng. Jebule ora. Malah ngembangno agama. Ora lara. Paham? Lho ini tenan ya. Mun nabi ku bangga, aku dadi nabi paling sukses dari Muhammad. Mergo setan wis putus asa. Memang kalau dilihat dari segi ini putus asa sekali. Terus kula darani manusa niku tukaran kok apik nggih mboten, tukaran ya ora apik tapi ben. Sing penting paham nggih, ben. Ora usah kecil. Sing penting enggak usah terjadi unsur kriminal kalau saling bunuh kenemenen. Ya tukaran sedengan yang ngrasani, neng-nengan itu sedengan. Cara kula standar napa? Standar. Yes. Ini standar to misale ki NU di kegiatan kritik jamaah tabligh. Jamaah tabligh duwe kegiatan. Kiai kok dakwah ngenteni diundang, ora ono hadise. Sing ono nabi riwayate nabi undang-undang, ora ono dakwah ngenteni diundang. Lah ya padha ngritike wae apik cara kula. Ulama-ulama jamaah tabligh yang di Jogja itu rata-rata jebolan Medina dan itu banyak yang kawan saya. Mereka nak konsultasi mbek kula, Pak, Kiai NU itu kok aneh. Wong dakwah kok nunggu diundang, itu tidak ada dalam sunnah Rasul. Sunnah Rasul dakwah ya kiainya datang, Rasul yang datang. Iya ya nek. Engko nek ning Rembang ning kene diakuri. Jamaah tabligh ki ora melok gawe masjid sing nguasai. Oh, kula niku pun pengalaman dadi iki. Kula wong piye tak kancani. Ya secara kula tukaran ngono sedengan, bagus itu. Artinya standar. Dan itu positif cara kula. Mergo sing kritik ya seneng Pangeran, sing dikritik ya seneng Pangeran. Ndak ada masalah. Iku mbok usir ya tetep wiridan, sing usir kok bar ya wiridan. Ndak apa-apa, cara kula tuh baik-baik saja itu pos. Setan sing kaku ati. Paham ya? Setan sing kaku ati. Mergo sing bar ngusir kok ya wiridan, sing diusir ya tetep wiridan. Nyoro setan gak menang. Lah itu hebatnya Nabi Muhammad, sukses melawan setan apa? Sukses. Mau sampean ngandung kula kena ora kena. Tapi kula yakin diridani Pangeran, kula ngomong ngeten. Ainul yakin. Selain kula di dalil ya di data kula. Kula nak ulama peneliti ya punya dalilnya. Artinya hadis Nabi itu bangga karena setan tidak bisa memperdaya umatnya. Secara fakta ya begitu toh. Bareng usir jamaah tabligh masjid kok kiai ini tetep wiridan, sing diusir ya astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Itu sama baiknya. Cara kula sama baiknya. NU ge masjid ra dadi pondok elek ya syukur, sing penting ikhlas. Muhammadiyah ge universitas mewah ya sing penting mulyakno Islam timbang kalah mbek Kristen. Padha apike? Ya ben. Tukaran tuh baik cara kula. Paham ya? Cuma sing sedengan, maksudnya ora usah unsur kriminal sampai saling bunuh, ini mun kriminal. Hukum pidana. Nang gremeng ra ono pidana. Gremeng ra ono napa? Pidana. Gremeng dijamin sampai hadis ora ono pidanane. Jare Nabi, Allah nyepuro umatku angger gething mbek wong ora diomongno, ora dikampanyakno, ora direkam lah ning MK iku isih aman cara kula. Lha iya kan ada inna wa tajawaza li ummati ma haddatsat bi anfusuha ma lam takallam au ta'mal bi. Asal gremenge tidak diaplikasikan dalam perilaku kejahatan sosial, gremeng gremeng. Kalau dari kiai pengalaman. Konjen Arab Saudi sing teng Jakarta, teng Jalan Kasablanka itu sering konsultasi mbek kula. Saya termasuk orang yang dimintai saran. Kula sering ditawani kaji. Pak, Pak kalau ingin kaji ya kaji. Ulama aja bukan kaji harus sembah. Ya kaji aku mesti kaji. Kaji kok mau warai kula. Kaji kewajiban aku sambung. Kula tersinggung rumasane perkara kula gedeng kaji keliru. Kaji ora sak wong Islam, wong aku ulama ora wajib kok kandhani. Mau nak kaji tenan sawangane dhekne sing ngongkon. Lah mau kaji tenan ya perkara pangeran ora perkara napa? Dhekne. Lah goblok tapi. Itu sering ngeluh sama saya. Pak Bah, ngilangi khurafat di Jawa itu kok susah. Orang masih seneng kuburan, seneng batu besar. Maksudnya itu kayak apa? Orang kok punya hajat nyarinya kuburan itu maksudnya? Jawabku ya. Ya maksudnya ya nggak punya maksud ingin ke kuburan saja. Nah kalau maksudnya cari ketenangan itu kan sirik, karena cari ketenangan di luar Allah itu kan sirik. Agar sampean darani wong sing golek hiburan ning bar ya sirik, sing delok bioskop golek hiburan sirik. Sirik kabeh wis setuju. Sing mbok kritik kan mesti moro kuburan. Harusnya Anda itu jujur. Kalau yang sirik itu karena ke kuburan cari ketenangan, ya sirik pulang cari ketenangan di luar kuburan, misalnya ke bar atau ke niklab, ke gedung bioskop. Lha wong pangeran dhewe lho, malaikat dhewe. Nah mungkin nak pangeran ra bingung, pangeran ora bingung. Tapi nak malaikat ya bingung ngadepi wong moro kuburan. Diarani sirik wong sing diwaca kalimat tauhid la ilaha illallah. Diarani ra sirik wiridan arane kuburan ya ora mantep. Sawangane pangeran ora ning kono. Paham? Mbok arani sirik ya ora iso malaikat wong karuan sing dilafadzno kalimat tauhid. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadang tambah la syarika lah. Wis jelas ra sirik to. Wis jelas-jelas wong maca la syarika lah. Ya tapi mbok arani ora sirik nemen-nemen ya repot. Nyatane gelem wiridan tenanan pendak ning kuburan. Nek ning omah sane pangeran ora pati kru, ora semangat. Ning kamar wiridan ora napa? Ora semangat. Jadi memang itu masalah-masalah tradisi. Sekarang tuh alhamdulillah pemerintahan Wahabi sekarang itu nganggep fenomena gitu itu tradisi. Tidak ekstrim kayak dulu, sithik-sithik divonis sirik, divonis sirik. Kulon itu menangi perkembangan Wahabi ketika ada perdebatannya dulu Syekh Manik dengan Sayyid Muhammad Alawi sampai terakhir era bin Bas Abdul bin Abdul Aziz bin Bas dengan Sayyid Muhammad. Kulon menangi dan saya sering baca buku-buku itu. Ketika Sayyid Muhammad baca Mafahim Yajibu An-Sokhah, Terus siapa Abdul Aziz bin Bas ngarang hadhihi mafahimuna. Sak rore sama nak aku, kula niku mboten pengamat. Saya itu ikut terlibat dalam menerjemah, ikut terlibat dalam mensosialisasi, orang pengamat. Nah, sama nak paling krungu-krungu. Kula niku tahu betul. Saya juga kenal banyak muridnya Said Muhammad, juga kenal banyak orang-orang yang berpendirian Wahab. Alhamdulillah sekarang itu nganggep begitu itu kultural. Napa? Kultural. Kalau dulu enggak, memang kalau hukum itu syirik, bid'ah, dolalah. Kalau sekarang enggak. Karena ya alhamdulillah sekarang itu eranya global, di mana fenomena-fenomena tradisi ada di mana? Ada di mana? Mulane sekarang itu kadang ya bener cara orang berpikir sekuler ya bener. Islam itu mau wajib wong nutupi aurat. Lah wong Jawa wis sarungan mbek klambenan takwa. Jubahan sunat ta ora? Ya barani sunat ya oleh pancen nutupi aurat. Ora sunat perkara jubahane. Ya biasa. Lah kok biasa? Tapi jubahan kan Nabi Muhammad jubahan, Abu Jahal jubahan, jubahan. Lah kowe nek delok film Arab iku bingung. Wong saleh mbek bajingane macake po padha. Paham? Nah ning Jawa film Jawa jelas, film Indonesia. Kiai ini kelambinan takwa, bajingane anting-antingan sitok, nganggo kaos ketat, celana jin suwek suwek. Film Arab padha, sing garong ya jubahan, sing digarong nggih jubahan. Paham? Maka yang menjadi syariat Islam itu hanya satu, yaitu nutupi au. Coba lihat ulama-ulama top Pakistan, ya pakai turbus khas Pakistan. Ulama Turki juga pakai kopiah khas Turki. Wong India bali lo nganggo kethu khas Indi. Indonesia nganggo kethu ireng. Padahal kethu yang saya pakai ini dipakai Musa, tokoh PKI. Zaman Sudomo nggih dienggo Sudomo. Paham ya? Sampeyan nak muni kethu putih lho Rabi Yahudi kethunan kok sampeyan. Kethu sing kethu putih kaji ku wong Yahudi nganggo mboten. Sing bunder. Nah. Paham ya? Sama. Tasbih, kowe ngalih sunan, Shaolin Temple tasbih luwih gedhe. Paham? Kowe ning masjid nyekel teken ngrasa sunat. Paus Yohanes nek pidato nganggo napa? Teken. Makanya Islam itu harus jelas. Makanya saya mengatakan institusi Islam tertinggi itu adalah tauhid, kalimatut tauhid. Sebab itu Nabi Muhammad ngendikan afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yang sering dipuji-puji Nabi Muhammad hanya kalimat tauhid itu. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yang paling utama yang saya amalkan saya dan nabi-nabi sebelum saya adalah la ilaha illallah. Karena kalau selain masalah tauhid itu bisa kultural. Ibadah sunnate sause tahallul iku luwih sunat tahlik timbang taksir. Gundul. Jadi syariat gundul iku wong nak kaji kesunatane nggo tahallul apik gundul timbang taksir. Tapi keng ngrasa sunat temen-temen iku ya apik, tapi ya ora pati apik. Apike ya pancen mukhallikina ru'usakum wa muqassir. Tapi kowe nak gundul terus ngrasa khas ora iso. Buddha ya Gautama iki gundul terus. Shaolin Temple ya gundul. Paham? Ya macam agama di sini saya kembar, model-modelnya kayak kembar. Nah, sing nyangka nak tasbih Sunan Ampel khas dari sapa? Nek film Cina tasbih malah gedhe. Gak trimo cekel ning tangan dikalungno. Sawangane luwih khusyuk. Paham? Makanya kita harus bangga. Mulane ketika Nabi yang menjadi ciri utama Nabi itu sebenarnya hanya satu, yaitu institusi tauhid. Dan konstitusi tauhid dalam alam nyata butuh penopang. Nah, di antara penopang itu gelar kemanusiaan. Ini dicatat betul. Di antara penopang itu adalah gelar kemanusiaan. Termasuk Nabi Isa digelari kana yakula anit to'am. Nabi Isa doyan sego. Itu catat tuh. Ya, Nabi Isa doyan sego itu catat. Ternyata betul. Sahabat kalau melihat perdebatan-perdebatan kayak Ahmad Didat dan Stanley Fisher itu yang mengarah kepada ketuhanan Allah itu karena bukti bahwa Nabi Isa ada unsur manusia. Paham ya? Hanya unsur manusia ini yang menyelamatkan tauhid. Ya, unsur manusia ini yang menyelamatkan apa? Tauhid. Bahkan Nabi Muhammad diandikan afa immata au qutila, atau bahkan Muhammad terbunuh. Lho terbunuh kesane agak jaduk, gak dilindungi malaikat. Nggih mboten, terbunuh. Tapi itu baik secara konstitusi tauhid, tidak ada masalah. Paham ya? Tidak ada apa? Tidak ada masalah. Bahkan prestasi. Buktinya menurut Islam orang yang mati terbunuh dianggap syahid. Lah nek era saiki apa boten? Kok mati dipateni ya, dibacok mati ra jaduk. Apa hizibe ngopo? Lho, mati ngoten niku terhormat. Mati napa sah? Sah. Sebab itu ada ayat yang sangat spesial tentang hal ini, disebut Quran وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Itu satu ayat yang kelihatannya aneh. Masa ada ayat yang mensifati gelar-gelar rasul yang kehormatan mau disifati ngene tok? Aku gak tau ngutus rasul ketika Allah, kecuali mereka yo tau mlaku-mlaku ning pasar, yo doyan sego, yo doyan mangan. Menyifati rasul mbok iso miber ta arang-arang mangan ta angger bengi tahajud, ora nyifati kok. Aku ora tau ngutus rasul kecuali duwe perilaku sering ning pasar lan doyan sego, doyan pakanan. إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Itu kan kayak kayak mensederhanakan rasul. Mosok rasul ora digelari tahajud kek, tah poso kek, mboten. Tapi mau digelari mlaku-mlaku ning pasar ambek doyan. Ternyata gelar ini penting sekali untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena dengan tradisi ini kelihatan sekali kalau mereka hanya manusia, nggak perlu kamu tuhankan. Dan itu artinya tauhid aman, nggih, tauhid napa? Meniki penting kula aturaken. Lan kula niku alhamdulillah nggih, kula masih dadi kiai, ana sing hormati, ana sing nyucup, ya macam-macam. Kula anggere isih tetep ning pasar ambek anak kula biasa. Pertama-tama nggih do takok. "Gus, wong alim ning pasar." Saiki do keselen takok bedino. Saya takok keselen. Aku ya ora tau jawab ya. Ngene lho, gampang. Nah, iki mbak aku ngecewakno kowe, kowe anggap terang ngiyekno aku wis bar. Wong kowe ora ngiyekno aku tetep seneng Pangeran, ora ono masalah ngene. Umpama kowe maksudno aku ya andalan Pangeran. Padha aku maksudno kowe andalanku napa? Pangeran. Nah, engko ya terserah Pangeran sing mandi ndi, kita mandi aku. Makanya sekarang ya kita harus meluaskan pandangan. Negara ini baik-baik saja. Tradisi kita ada konflik ya baik-baik saja. Asal tidak terjadi tindak kriminal, tindak pidana. Wong konflik itu kan bagian dari kompetisi. Konflik itu kalau sehat namanya juga nanti kompetisi. Apa susahnya? Kita tukaran mbek dulur terus misah itu jenenge itu pertama mutung. Suwe-suwe nak mandiri, kok suwe-suwe nak sapik gelare ora kok mutung, tapi mandiri. Bisa adike di rumah kakak terus tukaran mutung. Iku ora saiki, engko anggere mandiri, alhamdulillah saiki gak gantung kakake, wis mandiri, malah bar to. Dhisik pengurus masjid ning kene mutung mbek kiai ini minggat. Ya sampeyan nek wis dadi kiai, dhisik mutung kok kene, saiki dadi kiai dhewe, bar to. Engko bahasane rubah, dhisik anggota saiki ketua. Malah apik. Senengane kok memandang dengan sudut yang sempit. Paham? Mbok urip ku sing jembar dadane. Senengane kok repot. Gawe kategorisasi kok napa? Setan ngono. Pikirane setan. Mergo ciri utama kebenaran tuh يشرح. Ciri utama kebenaran انشراح الصدر. Dada itu enak, nyaman. Ciri utama kebatilan tuh يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Jadi Allah itu punya apa ya? Punya kriteria, membuat kriteria. Ciri utama kebenaran itu انشراح الصدر, di dada itu enak, nyaman. Ciri utama kebatilan itu rubah, enggak nyaman. Jadi anggap aja nak saingan mbek tonggo masalah dunia kompetisi, saingan ngiyai ya kompetisi, saingan politik ya napa? Kompetisi. Engko nak mutung ya anggap aja latihan mandiri. Kan enak dah. Latihan apa? Mandiri. Paham ya? Mulane jare kanca kula, bojo kula niku elek, Gus, tapi kula seneng. Lha piye? Nggo latihan nampa takdir. Nggo latihan nampa takdir. Aku nampa takdir latihanku ya nampa bojoku iki. Nek nganti saiki disayang jare iba aku wis ora sugih, Gus, kaji ya ora iso, sedekah ya ora iso, ibadahku ya latihan nampa takdir. Ya napa ndekne iku. Ya, tak akhir-akhir kok bener, kayak kok pinter aku. Lah nek sampean saiki nak saiki jek melarat, anggap ae ibadah latihan napa-napa takdir. Paham ya? Gua iki latihan. Paham ya? Damel napa? Latihan. Kayak kula ngaten ngiyai nggih latihan. Ngiyai ini wong ra jelas ora badi kok gelem latihan ikhlas tak wis bar kok. Anggapnya latihan apa? Ikhlas. Mula nanti diundang, Gus kalau niki nyata ya, ada seorang wartawan metuki tim kula. Gus kalau bisa ngaji misalnya di Antv atau di apa. Ya jawab nggih. Aku tak latihan ngaji sing ora jelas ngene iki. Ora wis suwi latihan kok sukses. Engko nak menawa gelem iki latihan iki luwih penting. Gedene cara dia melihat itu kan kalau kayak begini dikemas terus jadi apa dapat apa. Nah itu latihan mergawe. Iki latihannya ikhlas kok kayak logika ngono. Kowe ora roh ilmu kiai kok apa ya. Ora kok aku menolak ya ora, aku ya latihan mergawe, aku latihan ikhlas. Ya wis, wah aku terus ora gelem ya ora kapan-kapan ya gelem. Aku tak latihan sih. Tapi den, nanti kalau latihannya sudah bilang aja, ya iya. Ah, kiai sudah latihan. Kalau kula dadi kiai tak anggap wis sukses. Itu tadi. Asal cara kiai kita menjaga institusi tauhid, konstitusi tauhid, itu pasti kita benar. Pasti kita napa? Sama tak ceritani, Nabi Muhammad tuh saking kepinginnya ketok menusane. Itu pernah ada satu kejadian dan ini di hadis sahih. Nggih, di hadis apa? Sahih. Nabi itu kalau mengingatkan akhirat, itu luar biasa dramatis. Sangat dramatis. Sampai sahabat sing wis mulai wis waya kumpul bojo ora sida kumpul, waya mangan ya ora sida mangan. Malah do sumpah-sumpah, wah la atazawwaju nisa. Wah, donya muk sementara sok ben hisab bek wis gak usah rabi-rabinan. Ana sahabat sing sumpah serapah, wah la akullah mau wis gak mangan-mangan daging. Semarai mangan daging sahabat, nek sahabat mari nabrak-nabrak tok dindi, wis ora usah mangan apa? Daging. Sing sitok gak fa wa la aku manal laila wa la asuman nahar. Wah aku bengi tahajud full rino poso sing mari lali pangeran ya turu wis kriminal turu napa kriminal. Wah itu berlaku sampai beberapa hari. Sesuk nabine sing bingung. Mergo biasane masjid rame ya ora rame mergo wong do sibuk ibadah ning omah masing. Sesuk nabi entuk laporan, wong wedok-wedok do terlantar mergo sing lanang. Sing lanang do sibuk ibadah. Wah akhirnya ditimbali meneh nabi. Nabi nak ngendikan ya pede. Menjen ciri utama tokoh kudu pede lho, ora oleh tokoh ngendikan gampang ora oleh. Kudu napa pede. Jare Nabi nak ngendikan, wa wa inni la akhsyakum lillah wa a'lamakum lillah wa atqakum lillah. Ping telu. Inni la akhsyakum lillah wa a'lamukum billah wa atqakum lillah sampe gitu. Wong paling roh Allah ora aku, ngaku nabi. Paling wedi Allah ya aku. Wong paling roh Allah iku aku, paling wedi pangeran ya aku, paling takwa ya aku. Tapi ghaira anni atazawwaju nisa. Iku aku rabi. Wa aku lahma aku ya doyan daging. Wa anamu, aku ya turu. Wa sumu wa aftir, aku ya poso tapi ya ora poso. Apa artinya dari hadis ini? Ternyata konstitusi tauhid kadang selamat justru lewat unsur-unsur kemanusiaan. Kula nate pidato teng Jogja, nate nggih pidato nate ngaji. Wonten saya itu pernah ikut seminar napa lokakarya S3 teng Hotel Sahid teng Jogja. Kula nate ada satu wacana-wacana di mana dai-dai itu harus punya metodologi dakwah. Kamane dai utawa kiai utawa ulama kudu sempurna di metodologi dakwah, duwe pola-pola dakwah sing lebih sehat. Nah, jawabku enak. Cara aku dai mbek mubaligh ku ora usah duwe metodologi dakwah. Ya ora usah sempurna. Pokoke sing penting ya ora kriminal nemen-nemen. Islam ya ora pati kriminal nemen-nemen. Karena mensyaratkan sempurna itu aslinya mensyaratkan ideal. Itu nanti yang memenuhi kriteria itu jumlahnya terbatas. Misalnya syarat kiai, imam masjid syaratnya kudu ngalim, golek wong alim wis kangelan. Engko mbok tambahi wong alim sing bener malah angel meneh. Paham ya? Mau tambahin meneh. Ya wong alim bismillahirrahmanirrahim. Pekerjaan kok bingungno wong. Malah angel meneh. Rata-rata wong alim nganggur. Nah dekne nganti ngalim mesti ora PNS. Cara dekne PNS wis ora sempat ngalim. Lah wis tugas ya. Nganti ngalim tahqiq ku bukti ra tau sekolah umum. Ardi malaikatu yamsuna mu'minina. Nganti ngalim tahqiq PNS ora sempat ngopo alaihim minas sama'i malakar rasula. Berarti syaratnya mau telu kafa billahi syahidan baini ora kriminal ya kangelan, Ngalim duwe pekerjaan yo. Kana bi ibadihi khabiran Artinya apa? Sama juga mengkerdilkan Islam. Wa may yahdillahu fahuwal muhtadi. Wa may Lan ora usah syarat butuh niat apik kok ora aneh. Misale nek ngrasa ora ngalim ora usah fatwa. Wa nahsyuruhum yaumal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa Khusuk rong dina nggih napa? Ma'wa Akhirnya kita punya jutaan dai. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Tau meruwe man tahun. Yo tobat setahun ya kaya Anton Medan ya bar ya ora ono masalah. Saurip-uripe ku kafir Cina. Lho masuk Islam setahun dadi dai bar aman. Justru itu kita punya sebab dai jutaan. Anake Karman sawangane keturunan ya dai, saurip-uripe Cina kafir masuk Islam yo. Saurip-uripe preman tobat kaya Anton Medan ya dai, saurip-uripe kaya ditorolis macem-macem bareng tobat ya dadi. Itu malah kita enak. Apa ayu minu ing yen to berlaku iman sapa keyakinannya umat Islam seluruh dunia standar itu iman sama Quran. Sehingga kalau seorang tidak iman ing dalem nalikane teko hukume annas wa apa petunjuk. Tapi dekne tetep ero nak hukum ya Quran iku ora pak dai iku. Illa angkalu kecuali yen to paham apa illa kados kula kecuali yen to padha ana kiai yakini sapa nas utawa kecuali ana kiai salah ngucap keyakinane umat ku kiyaine sing salah. Tidak Islam tegese pengucape annas mungkiri hale ngingkari kabeh wong alim kudu ketunan. Paling mereka tidak menerima hidayat kecuali cara berpikir mereka. Tapi ya tetep ora ono masalah. Ya gremeng-gremeng. Aba asana. Lah nek gremeng aku perkara ngono ya gremeng, iki ketunan tapi ora ngalim. Lah nek kudu gremeng ya padha gremenge to. Diutus rasulan ingkang paham niki kula aturaken ten mriki karena institusi tauhid itu justru sawalam ya lan orang kalau ditopang malakan ing malaikat sisi kemanusiaan. Jangan kira untuk menyelamatkan tauhid itu malah kita butuh image yang baik citra yang baik kan enggak. Sing penting mboten kriminal, mboten apa? Laukana umpama iku diparing Nabi nate dawuh al muslim man salima muslimun min lisanihi. Seorang muslim yang baik yang penting tidak merugikan orang lain. Ora usah diprestasi akeh-akeh, pokoke ora pati ngrugekno. Wah. Yamsuna kang padha mlaku-mlaku sapa. Iki penting kula aturaken karena sekarang ada fenomena menuntut kesempur lanazalna yaktina nurono sapa ingsun orang kayak Pak Karno itu orang baik. Ingsun nurono minas sama gara-gara tidak bisa mengendalikan inflasi di Allah nurono malakar merdeka kok kepen makmur ora malakan ing malaikat rasul pira-pira iso dadi rasul. Wong era baru merdeka kok disyaratkan kemakmuran pakai ukuran inflasi ya maring siji kaum kok era Soeharto disyaratno ngene. Lho era Gus Dur disyaratno sehat lahir dan batin. Lah wong kok golek sehat lahir dan apa? Jasmani dan roh. Jare era Habibie roe sekro. Era Megawati jare ngene, era SBY jare ngene. Lah dene dhewe piye ora dipikir. Selama negara itu punya konstitusi, punya aturan main, akan baik-baik saja. Baik-baik. Kul ngucapo sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kesaksiane beni antaran ingsun wa beni lan antaran sira kabeh. Wah anak kula nasibe ala sidqi ngatasé kejujuran ingsun beneran ingsun. Zaman bapak wong kiai yo ngono-ngono wae, zaman aku yo ngono-ngono wae. Wa ibadihi lan pira-pira kawulane Allah iku khabiran basiran termirsani lewat keterangan Quran. Aliman sing mirsani dibawati lan batin wa dhairim lan justru lewat al-a'rad napa al-basariyah. Waman dan ini harus jadi energi ku nunjukno sapa Allah bahwa mengkote man iku al-mudaji sing hakikat nampa hidayah. Saniati dari rumah. Lawan sapane wong yudil ku nyesatno sapa Allah iman. Falan tajida mung ora bakal energi dakwah Muhammad lagu maring man. Karena ndak auliya ing pira-pira kekasih. Kowe entuk yahdunahum kang iso nunjukno sapa auliya gumi annas sangka hujarat India marane jamak. Mintunihi tampung libatna karena lewat secara wajar yaiku antar negara hubungan lan karena bakal diring ingsun malah annas yaumul kiamat ing coba kalau dari awal coba namanya dakwah masih halil umat kabeh ala wujuhi ngatasi rai-raine annas Islam kembali umyan hale picak ana wong Madura merantau bakul wa bukman lan hale sisi komunitas napa jenenge bisu akeh masjid wa summan lan hale kopok wong Padang juga begitu diampun di makwahum te panggonane man jahannam neraka jahannam. Perilaku kewajaran ini betul-betul energi. Kulama khobat semangsa. Kowe dakwah langsung kiai keturunan pambiran takwane bali mesti diusir. Negara mana saja diusir. Coba kalau kamu misalnya ke Eropa, umumnya orang dagang panas, etalah huban tegese mulat-mulate wasti'alan. Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, di New York, itu yang bawa pedagang. Dari kau mengkono-mengkono kabeh enggak ada dalam sejarah Islam di bawah ulama kufar. Meskipun di hati mereka mengalir darah, tapi yang menyembul di permukaan adalah perilaku dagangnya. Nggih, perilaku napa? Wa qalu lan ngucap sapa annas mungkirina khale ngingkari kabeh lil ba'si maring tangi sapa nyuwun tenan nggih tengene jamaah mriki. Latih ana nalikane wis ana sapa ingsun inggoman iku pira-pira. Karena apa? Inti Islam itu adalah tauhid. Saat kita menonjol kemanusiaannya itu tidak problem. Kita tidak perlu imat yang berlebihan. Enggak perlu imat yang napa? Khalqan hale dadi makhluk jadi dan ingkang anyar. Ngene cara kula dadi Pak SBY. Awalam yarono ta ora padha ngerti sapa annas, ya alamu tegese ora ngerti sapa annas. Annabuha ing satemene Allah alladzi rupane khalaqa kang menciptakan sapa lagi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan. Saya punya kewajiban institusional. Ma'idhamihi sertane gedene samawat karena satu qadirun berarti ya kuwasa ala ya sapa ento gawe sapa ladzi mislahun negara terdekat ingin mensejahterakan ail unasi tegese pira-pira akan lebih baik. Karena mengaku tidak sempurna itu sangat baik. Fisigori ing dalem cilik. Lan kula seneng nggih. Wajah ala lan bukan berarti saya seneng maring siapa-siapa aja seneng model sekarang. Lil mauti maring kematian wal fa'si lan mulai era-era sekarang kan sering ngakoni bahwa negara harus dibantu masyarakat. Itu memang harus diulang-ulang. Karena apa? Menunjukkan ketidaksempurnaan itu malah baik karena nanti rakyat akan berlatih lahu maring ikilah kula niku jek eling almarhum bapak kula nak kula hormat dan tegese ngingkari lagu maring hak kula lagu maring terutama zaman kula isih mondok nek kanca kula dihormati. Kula nate kula waca separuh mawon. Bapak itu kiai besar. Bismillahirrahmanirrahim. Hormat betul sama teman saya. Jawabe bapak ya. Lah iya niki termasuk meseli paling sakulan spesial karena dalam mbah cukup ora ya wulan Muharram sekawan. Nak kowe ra cukup mesti sing bantu iku kok Zulhijjah kalian apa Muharram. Sing bantu napa mutawaliyatun ngene Dzulqa'dah. Dzulhijjah fungsine kanca ya kaya yang satu nyukupi kowe sak wulan pisan. Beda ngene kuwi kowe nak kekurangan untuk dalam tradisi Islam wonten minha arba'atun hurum. Jadi ketidaksempurnaan orang tua yang diakui tidak nyukupi itu baik untuk tawadhu saya, juga baik untuk teman-teman saya. Terus ada satu lagi bulan. Akhirnya aku sing alim bisa dimanfaatkan kanca-kancaku sing bantu saya. Saya yang orang alim kurang juga terbantu oleh. Dan itu tidak masalah. Buktinya Nabi dalam 4 bulan suci itu. Kenapa Nabi yang orang sempurna tidak ditakdir berkecukupan secara ekonomi? Ditakdir kere, isane mangan yang ngenteni ditulung sahabat kan? Ada peristiwa-peristiwa kenabian. Kenapa ora jalan pintas? Jare dungane mandi mbok donga berkecukupan. Lah saiki aneh-aneh dai-dai. Ideale dai wonten tetap. Ideale wong sing ekonomine makmur cangkemmu, pengen-pengenan buyotem. Lah nek wis cukup kabeh niku ora tertarik dadi dai to. Mana mungkin orang berkecukupan tertarik nekuni profesi napa? Sebetulnya profesi dai wong nyakang-nyakang itu menarik karena mereka cara rodok golek jati diri sithik-sithik malah menang mengutus atau mentugaskan manusia sebagai ini perlu kula aturaken karena sekarang itu apa-apa itu dielmoni termasuk pakai metode dan kadang metode itu mediator kalau bisa menuju kesempurnaan di konjen-konjen Arab memang menuju sempurna itu baik konjen tapi ketika itu menjadi syarat maka yang memenuhi syarat itu hanya dalam bahasa Arab dan itu mengkerdilkan jumlah dai yang ada di Indonesia. Sehingga dalam bahasa Arab biasa misalnya itu akan dianggap tidak delegasi dan ini nanti yang rugi juga umat Islam. Nggih. Makanya balik ke penelitian saya tadi, saya itu di Bandung. Bahasa Rasul itu artinya sederhana, yang utusan atau mediator. Itu kawasan pusat teknologi. Makanya kalau orang Arab dibilang misalnya itu ada tukang pos punya musola yang ngaji itu ya banyak. Kalau habis maghrib ngaji Quran misalnya kayak paspor. Nah, ini santai, kadang dagang kadang kura-kura yang bisa kadang ngantar antar nopo negara. Umatnya tak takoki ya santai. Wong santrine wonten sing bisa ngaji. Biro imigrasi, immigration itu kan transfer antar negara. Jadi nopo risalah. Ya memang tidak sempurnaannya seorang kiai yang baik juga saling melewati batas. Ya standar nutupi aurat. Sehingga karena keyakinan manusia itu Allah itu tidak tersentuh. Anaknya apik ya nganggo jilbab. Sehingga tidak. Tapi ketika anaknya melanggar ya tidak ada masalah. Nyatanya umat tetap ngaji. Ketika ada informasi bahwa Muhammad itu Rasul, cari orang-orang sing anak jilbaban. Kadang anak jilbaban tok ra di musola. Kadang anak jilbaban kayak bapake ra iso ngaji. Allah yang tidak anak jilbaban mesti ngaji bapake. Lah nek bapake ra iso ngaji harus berhubungan dengan alam manusia. Pirang-pirang to sakniki. Nggih, niki rungokno tenan. Tapi dengan kita mengakui fungsi masing-masing, kita tidak perlu mensyaratkan apa betul Allah yang tidak tersentuh. Akhirnya umpamanya kemudian mengutus Rasul mediator. Yang lucu itu apa? Ini yang perlu sampean catat. Lah cuma manusia itu punya tetap jilbaban. Kenaifan kan Pak Kiai. Padahal ya ora anak Pak Kiai dhewe ora usah. Ini rungokno tenan. Mulane ciri artinya umat itu pinter kok memposisikan diri masing-masing napa? Usah gendhuwo kaya apa, nek ikhlas jek mlebu swarga. Timbang tunggale kira napa? Nganggur to kiai. Ora iso mlebu swarga. Kiai nganggur lah ora engke. Kula niku kriminal utawa ikhlas jek mlebu swarga awal. Lah santri yang ngerti. Soleh kaya apa ora ini nganggur, ora jawab nganggur kok jenengan ya kan kunci. Bisa demikian. Padahal kiai ini jelas-jelas nganggur. Ora PNS. Pertama kali Rasul jadi Rasul yang menciri. Artinya umat itu bisa memposisikan diri. Nah, Pak Kiai nganggur pantas jadi kiai pengganti. Karena logika ikhlas ini yang nanti menyambung atau menjawab kejanggalan pertanyaan tadi. Apa betul Allah yang yang di alam lain? Yang semuanya dengan kita, kemudian punya hubungan dengan manusia yang bernama Roh. Artinya selama ini kan gitu ya. Misalnya kita punya mbah itu sudah kalau kamu Rasul harus karena orang tua dulu itu kan tidak dilegalkan untuk pensiun. Karena malaikat dianggap alam sing dekat dengan Allah. Mbah dongakno kula nembe kerja. Artinya umat tapi bisa memposisikan diri. Orang-orang kafir sendiri sebetulnya tidak pernah punya konsep malaikat itu apa juga tidak punya. Mungkin mulang. Tapi dekne diasumsi malaikatlah yang paling mungkin jadi mediator antara manusia dan. Kan kula mboten setuju ono standarisasi dai, standarisasi mubaligh terus kadang dikumulan. Allah itu kan zat yang diyakini tidak tersentuh. Zaman jahiliyah. Kok sembuh kali dhewe ra jelas sama orang yang tidak tersentuh. Artinya kalau itu sebuah organisasi ya saya dengan segala kebesarannya Allah. Tapi tidak usah apa. Lalu ketika ada seorang menganggap dirinya sebagai rasul tentu jangan lewat ikhlas mengatur dulu. Paham ya napa? Ngrungokno tenan. Lah cuma lagi takoki hukum. Akhirnya ora usah jawab. Apa usah jawab jenenge ora ikhlas. Ora ikhlas iku jujur artinya. Era Nabi Hud, Nabi hukum aneh-aneh. Mboten ngertos. Mesti orang-orang kafir semuanya bilang abasyaru yahdunana. Apa betul? Jawab jujur. Alhamdulillah kok mboten hidayat. In antum illa basyaru. Kiai kok ora ngertos. Mesti teng surat Yasin. Kamu ya manusia jenengan terus nyeluk kula. Kula piyambak mboten nate nyeluk awak kula napa? In antum la basyaru mislukum. Semuanya kayak manusia, kayak kita. Kenapa kamu menganggap diri kamu rasul? Saya tidak lagi digasel tiyang. Sama-sama berhubungan dengan Allah Subhanahu. Berarti nek aku gak sesuai kriteria ulama kuwi sing bodoh ora ulama barani apa? Lah kenapa tadi saya mengatakan kuwi sing bodoh malah bodoh-bodoh nang aku ayo. Itu ikhlas. Wong kowe sing bodoh malah bodoh-bodoh no. Ketika menyoal demikian tingkat rasionalnya demikian manusia berarti kowe sing salah nama. Lho janggale opo nek saleh iku ngaku rasul. Janggale opo nek aku jeneng sapa Bah? Aku muni ngono. Janggale opo nek Nabi Muhammad ngaku rasul. Kowe sing darani ulama. Saya kecewa mergo aku ora sesuai kriteria. Wong kon nyembah keliru survei orang mendalam. Kecuali Muhammad ngongkon, aku iku rasul, mulane hormati lan sembah. Aku iku rasul, mulane golekno bojo kula ngaji kula niati. Aku itu rasul, mulane hormati. Kalau itu kelihatan salah karena mengatasnamakan Allah, kemudian yang untung dia secara pribadi yang menyelamatkan tauhid itu ikhlas. Ikhlas bisa muncul kapan saja. Sebab itu tenggene surat Yasin di semua Al-Qur'an, ciri utama rasul itu pasti pertama itu la ilaha illa ana fa'budni. Ittabi'ul mursalin, ittabi'u man la yas'alukum ajring Jakarta jari Anton Medan tahu. Karena ketika manusia menyoal kenapa ada rasul sementara Allah tidak tersentuh. Penyoalan manusia begini ini bisa padahal mbok islami mbok ora islami, perilaku hariane mbok islami mbok ora wong syariate lan ajarane ya mung Kristen islami nyembah Allah laris. Kowe sing islami tutak-tutuki ora laris. Nganggo hadro kekere ra karuan lahir nabi yo disiksa, diintimidasi dan sebagainya. Itu memang kalau Allah sudah ngersakno mau apa? Orang kurang lagu religius itu dari penyanyi-penyanyi yang ekwal hariannya tidak religius. Jadi kiai rapati mulya nemen. Sing religius gawe lagu wis gak menarik dari awal. Balik nang pangeran. Nasib kula wis ngeten-ngeten mawon maksimal. Terbang gawean Lamongan hormat terus. Telu sedengan terus. Kulo kakean. Wis meriang sing ngrungokno apa? Meriang. Kakean tambah dadi hijab. Kakean dadi napa? Artinya apa ya sudah. Wong sing seneng siji turun ya standar. Lah kan gaya anak-anak ya mboten purun. Dan ini kalau model klasiknya, kan ada modern banget zaman kalau cerita detail secara ilmiah. Sing liwat modern nggih monggo liwat. Manusia itu mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat itu punya asumsi. Asumsi ini kemudian orang-orang disebut malaikat. Sebelum ada Rasul pun mereka menganggap ada makhluk yang namanya malaikat yang lebih layak jadi mediator antara Allah dan manusia, bukan sama-sama. Artinya wong duwe nurani. Orang Cina punya terminologi itu dinamai dewa. Salah perasaan umat. Zaman Yunani kuno sebelum umat tetap hormat karena umat bisa menunjukkan. Jawa kuno juga iya. Pak Yai manusa untuk yang kejahatan dari Bathara Kala dan sebagainya, untuk yang apik dari Resi apa ditegur umat wong Islam di Nabi Khidir, wong gone pewayangan duwe. Padha apike baik-baik saja. Cuma sing jadi masalah kita punya tingkat suudzon yang lebih baik ketimbang terminologi agama itu sama. Suudzonnya lebih subur ketimbang hitung-hitungan berpikir secara optimal. Ketika orang Arab bilang Allah itu harus satu, orang Jawa sudah bilang Sang Hyang Widi yang serba nopo secara luas, secara pandangan yang luas. Makanya ketika Imam Ghazali menemukan bahwa Tuhan itu ada, itu bukan prestasi Islam. Sahabat ditanya. Semua dasar watak manusia negara yang itu tetap menemukan bahwa alam ini punya Tuhan. Sehingga dari awal Islam mengatakan agama Islam itu agama negara yang pemerintahnya agama yang sesuai kodrat manusia. Kodrat manusia itu apa? Yaitu meyakini bahwa di alam raya ini pasti ada Tuhan, ada penguasa. Paham? Ditanya, kenapa itu? Menamakan Tuhan sebagai Allah, lah itu yang baru ciri Islam. Menamakan Tuhan sebagai Allah itu ciri apa? Islam. Tapi kalau jadi sekedar alam raya ini ada penciptanya, ada Tuhannya, itu keyakinan semua kepercayaan dan sebagainya. Kemudian tapi Kristen menambah komunitas soleh yang tidak bernegara itu rawan ada aturan. Zaman Yunani namanya logos atau log. Coba sekte-sekte itu. Berapa zaman filsafat disebutnya akal awal, akal sani, akal lawang, salis, teori-teori filsafat. Dalam Islam itu dikenal namanya Allah. Kowe dadi kiai aja Pak perkara. Tapi dengan segala gelarnya Tuhan, dengan segala status Tuhan, manusia itu tidak yakin Polres lah tetap seneng bahwa antara manusia dan Allah ada mediator. Nah, ini sudah diperkara. Kok iso wong kenal pangeran terus untuk wahyu kok pangeran untuk titahu carane ya tenang. Sing mulang ngaji iso ana bagian kiai. Lah berhubung cara mulai dhisik bahwa harus ada pembenahan sana sini itu iya, tapi sudah ada sistem negara ini lumayan. Mulai dia coba kalau sistem negara ada jalan, kita mungkin revolusi hanya untuk menentukan siapa yang layak jadi presiden. Karena hubungan manusia dengan Allah itu rata hanya mencari siapa yang jadi presiden. Toh setelah iya pun belum pasti yang terbaik. Yang memperjelas hubungan itu hanya satu. Ini bolak-balik disebut Al-Qur'an. Coba lah lewat ciri utama maka nalil basyarin ayu untuk mengakui bahwa proses kemanusiaan yang wajar adalah linnas kunu ibadalli walakin kunu robba bojo kula nak kuntu alimunal kitab dia ingin menutup kelemahan saya dengan kelebihan wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina. Iki nek ra duwe iku sing pede. Kowe ra duwe dhuwit kula ndonga terus mungkin punya langkah tertentu supaya mencukupi anak rapati mulya. Tapi kita kan kadang malu menutupi diri kita ini ayat Quran mboten populer. Hanya kita sendiri menciptakan kemunafik. Ya, cuma nak bongkolan kula ya kewalatan niki kula liwat ngaji niki ngendikane kan kira-kira nggih keramat kula nak urusan ayat niku keramat nggih. Kekurangan-kekurangan itu al-a'rad. Ciri utama seorang nabi sebab itu kita harus niku jare pangeran wala ya'murakum mensifati nabi malaikata wan nabiyina dan ditambah ciri utama seorang nabi itu tidak menganjurkan umatnya mengutuskan bahwa para nabi itu punya sisi antattakhidul malaikata wan termasuk nabi ora tanggung terima ulama ora terima dalam tapi agama itu ada sistem revisi. Gini sing disebut ning terminologi agama nasah man. Jadi ki rungono tenan. Kok ora mbok ngene. Berarti ciri utama seorang rasul itu satu. Lah buktinya dia direvisi, diamandemen apa kunu robbani. Itu wajar dalam proses sosial. Ayolah kamu kembali ke revisi. Ya itu sing disebut dan kamu harus yakin bahwa tidak pernah seorang atau seorang nabi berkedudukan sama dengan Tuhan. Wala ya'murakum an tattakhidul malaikata wan nabiyyina kewajaran arasah napa? Niki rungokno tenan. Entah itu karena satu. Kenapa demikian? Ketika hubungan manusia dengan Allah itu tidak terpecahkan secara logika, secara rasional. Yang paling rasional hanya satu. Titenane wong tetep nabi, tetep ulama, tetep wali hanya satu. Yaiku dalam kehidupan sehari-hari supaya wong seneng sebar revisi ki napa? Wah, gampangane cara kowe kula ngeten. Iki kula nyuwun tenan. Kula niku jek eling pertama kali bapak wafat saya pidato di depan santri, di depan orang-orang yang mubalek yang luar jenengan kecewa mbek kiai karena kita tidak kecewa mbek ajaran kiai ra oleh. Sing aneh. Sampeyan bisa kecewa dengan saya, mungkin beda watak, beda visi, tidak boleh kecewa dengan ajaran saya. Syaratnya apa itu tadi? Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan sholihan wala. Kecuali aku diajaran wong kon seneng aku nganti pupus. Wong kon ngimani aku, nah itu mungkin resiko, bisa ya bisa enggak. Tapi kalau orang disuruh seneng Pangeran, disuruh jaluk ning Pangeran selesai. Umpama aku keliru ya tidak ada masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Harusnya juga begitu. Seorang mursyid itu pasti benar saat mengatakan wis aku jaluk ning Pangeran. Istighosah ya wis ke jaluk ning Pangeran. Wis nikmati oleh wiridan la ilaha. Tapi nek wis mulai, tapi mandine nek mbek aku, lha iku perkara alhamdulillah. Iku mulai perkara, mulai kriminal. Mun mulai napa? Kriminal. Lakal hamdu ya Allah. Lakal hamdu. Sanate mutabar nak lewat aku mulai kriminal. Khalilika Ibrahim. Tapi selagi hanya mukhlishina lahuddin, memurnikan agama hanya untuk Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Mulane Nabi Muhammad ditedir kere, ning Mekah yo kere. Ya disio-sio wong. Lah nek takoki Mat wis kere ini tetep ngaku nabi. Ya tetep aku nabi. Lah tugasmu apa, Mas? Lah ya kowe tak penyembah Pangeran iku tok. Lah hubungane mbek kowe, Mas? Aku yang kawula biasa, nek aku tetep kawula biasa. Yo ngoten. Mulang takoki tiyang jiran ulama, Gus ya ulama. Hasil ulama piye ngongkon wong seneng Pangeran. Lah ambek jenengan lho, aku ya tetep wong biasa to, kowe nek pas umat seneng ya seneng, ora ya ora, terserah kowe. Ya Allah kana yasru alaihim ayatika wa Paham ya? Sebab itu Nabi itu bangga ketika beliau diberi gelar innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Satu gelar yang tidak menguntungkan. Ning Quran iku ana gelare Nabi Muhammad itu sederhana banget. Tapi itu menjadi benteng tauhid, yaiku innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Nah lucu. Seorang nabi dari Sayyidul Awwalin wal Akhirin ning Quran mau digelari innaka sak temene sira Muhammad mayyitun ya bakal mati. Wa innahum lan sak temene kufar ya mayyitun bakal mati. Kenapa gelar ini begitu penting? Karena menjadi konstitusi tauhid, menjadi dasar tauhid. Jika Muhammad itu mati, maka dia jelas tidak Tuhan. Jika Muhammad itu mati, maka risalahnya Muhammad atas nama Muhammad akan berhenti. Tapi risalah Muhammad atas nama kebenaran orang nyembah Allah itu tidak akan berhenti. Mulane kula nyuwun nggih nek sampean dadi ulama nggih, misale sak kula sing pengaruh duwe apa, aja seneng. Nek sampean duwe ikhlas aja seneng. Nggih biasa. Kula nanti saiki biasa wong ora ketunan nggih biasa, wong janggal nggih biasa. Kula pancen kurang ajar tak niati. Mboten kok terus asli kurang ajar mboten. Ketoke mboten asli. Wae kula niati. Sama tak ceritani ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat. Padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah. Ning Quran dikek gelar apa? Kana yakulani ta'am. Iku doyan sego. Jadi ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelari napa kana? Ya doyan napa sego. Nabi Muhammad itu untuk gelar innaka mayyitun. Ana neh gelar afa imma ta qutila, cek Muhammad mati cek dipateni. Dipateni kesane agak jaduk. Ora di hizib kesane. Ora di jimat. Tapi itu juga gelarnya Nabi. Afa imma ta qutila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis bukan sekedar dibunuh. Ada nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa, dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi. Dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi wa yaqtulunal anbiya bi ghairi napa? Hak niku Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya Allah. Sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan. Dia ini dikai mukjizat nguripno wong mati gelem. Akhirnya kepleset malah jaga pengen. Mana Nabi Muhammad gak tertarik dengan mukjizat. Nabi gak tertarik mukjizat sing rawan melesetno iku ora tertarik. Yo kesopanan dadi wong. Ajarane nek ditabuk pipi kanan dikai pipi kiwa. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaume wong kok sempurnane ngono. Nak ra anake Pangeran ra mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh, Nabi Muhammad itu nemen. Lha sampean tak critani. Nabi Muhammad udah dadi nabi sakwise gagale Nabi Isa dadi nabi. Yaiku dekne kepleset nganti diarani pengen. Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu manusa. Iku sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. فنهس نهسة. وإني أعطيت له ذراع شاة وهو أعجب إليه. فنهسه نهسة. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya lahap. Dan saat lahap itu beliau bilang أنا سيد الأولين, saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo? Dahar. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain sidik tabligh amanah fathomah ditambahi الأعراض البشرية. Bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan. Termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan.